pandang wajahmu sungguh berpesona. Duh, kerek. Yang. Apa, Pak? Wis mulai tak Pak joggingnya iki mau. Wes sik tas. Aku gak ono kopi aku. Males Pak. Karena awak aku. Pak, gak ngerti tamen iku wis posoan. Loh. Sik tanggal piro saiki? Duh, iki wis tanggal piro, Pak? Pan meniki wis posoan lah. Wis 22 saiki ku. Ya terus gak mudik ta Pak meneh, Pak? Mudik apaan dong? Gak nang desa kok mudik. Oh iya, aku lali ya, Pak. Terus, engko bengi kok biasa gak kok sahur-sahur ambek arek-arek ngono iku? Aku ini biasanya ambek cari. Semua ae tak ajak yo. Ya sembarang, Pak. Sampe biasa kan ya sahur-sahur lah kosong ngono iku. Yo kan nggahi wong-wong iki tonggo-tonggo. Apa iso? Ini naik. Hoi, ayo. Apa? Ayo akeh garapan aku. Kenapa? Ya biasa bangunan ayo. Ayo, Sopo? sampai arek lho, kurang ki arek ayo. Kurang. Oh, kate budal becak aku cuma. Oh, sing kok ae proyek gede ki ayo. Mana? Iya ayo. Cair kok gak? Ya jelas. Cair mana soro. Budal kok bayar. Saya dah itu. Helmet gawe. Untuk aduh iki. Di. Oh. Mas. Kate nandi? Dek, aku kerja iki lho. Nek nono ning ngene. Lah gak sudah becak ta? Gak dek, iki lho jejak mian iki lho, nyambut gawe dari proyek Pamil. Walah, ya wes. Hati-hati, hujan lho. Udah, Mbak. Susuk. Mana ta, Mbak? Prem becak sih. Tak jai iki yo. Ya wes, tetep gorengan. Aduh. Kita cek Pak Nur ya. Keren kan? Guys. Ki ketemu Pipit. Kudu ganteng. Jam, hand body, parfum. Wah. Aduh. Kurang. Semprot cek. Wah. Ini kita pikat nih Pipit ini. Hand body. Iki ngolin Nur iki. Yo kan. Ini boleh kelingan Nur aku ini. Oh, jadi aku sayang tapi aku mau tinggal Nur. Tapi soal pengganti nih deh, Pipit. Wes. Udah burek. Wes. Berangkat. Pipit. Duh, sopo telepon iki? Halo. Nggih, ono apa, Pak? Duh. Iki jatahku prei, Pak. Kok dikon mlebu? Oh. Oh iya, Pak. Mari kita budal wis. Iya. Iya, iki tak budal iki. Iya. Tuh, yang Apa, Pak? Arep neng ndi kok nggo jaket? iki lho, masalah kantor. Tak tinggal sih yo. Gak sarapan sik ta, Pak? Gak langsung ae, mek paling yo 2 jam to yo. Mari jogging ku lho, kok langsung budal. Susu iki aku masalah yo. Tinggal yo. Ya wes Pak, hati-hati. Oh iya, Rek. Lali iki ulang tahun nih Pak. No. Siap-siap engko Alek tak kongkon tuku roti. Tak kongkon cuci sisin, gelem gak yo? Sepano lah. Anu tuku roti dhisik.
Tak ya aku ngarep. Pak, no. Loh, Tendi. Sampe tak pernah kene sih ta? Kamu keren ya? Ya ampun, wis tuwa kon niku, cok ngene. Tapi namanya. Iki copo? Pipit. Adik Samsul. Oh, si wingi nang Madura gua. Kalau bos cocok kan? Kalau kira-kira enggak. lo rame ae. Jare budal Pak, gak budal-budal. Lho iya, yang lali yang iki lho ndelok penampilan cari lho, lucu Lah iya. Wis ae Pak nang budal Pak. Iya, sama delok budal. Tendi. Sekolah, sekolah. Sekolah nanti. Kerja kono kuwi Wis tak cari jarum minggu. Ya, kayak apa, Mak? Lo kok iso macak kaya ngono car peneng ndi? Sing aku ingin cerita wingi lho, ono sapa? Aku Sapa? kenalan sama cewek. Tapi menurut sampean enggak apa? Kaosku? Penampilanku? Eling umur Pak Ocah, wis tuwek macak kaya ngono iku lho. Ini usaha. Ya, usaha apa Cak? Aku sampean cak karepe bersih-bersih ya wis gak. Itu takok pendapat sampean kok apa kira-kira? Wis api apa gak? Selerekane sampean kulo buka ya Allah kan. Selerekno ya apa saya macak kaya ngono. Wis jangan cak karepe nyapu-nyapu. Wis ganteng. Guru ngomong wis mau selati ae sih. Lah ya apa maning cak? Sampean buka. Pak Anu, Pak sampean. Terus aku tak mulai aku. Wis gak pendapat tambah digawe kok ngene. Ngalih cak karepe nyapu-nyapu. Wes modal kok ngono stok gak umur. Aduh, alek ini yang diseo ket isu metu sampai awan ngene iki lho. Kok gak mulai-mulai. Salah arep tak kongkon. Tuku roti ke bapak iki ulang tahun lho. Neng di-share iki. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Tekon dia elek. Iku lho dicara arek mau mancing iki suka situ dan piro iki. Ya, Ya Allah. tak mulai. Yo iki sawan lek. Elek. Bapakmu ulang tahun lho saiki. Iya dan piro iki? Tanggal 22 lho, Lek. Dua-dua ya. Iya, salah meniku sponsor. Oh iya ya tuku ya. Kowe karo bos ngene, Mak. Ya sing cilik ae coba gede, kayak kejutan, gede ketoro. Kowe kayak syarat itu. Iya, ojo lali jangan sisil. Oh iya tak itu roti dulu. Ya, tuku ojo lali yo. Engko bapakmu tak jak mangan dhisik ning kafe. Engko awakmu nyusul ae. Oh aku nyusul ono Iya, berarti. ojo sampe rono ya roti. Berarti aku tuku roti sik, kemarin aku nyusul nang sampean. Iya, engko tak kulah ana kafe iku lho. Oh iya yang buri ngono sih. Ya ana guru biasa ya. Aku pingin nang kono ku seblak iku enak lho. Jam piro gitu lho. Kok jadi bengi kok sih ale metu masalahe. Yo gak, tak bengi-bengi kok. Engko kan tadi bapakmu iki lho kerja mau telepon dulu tok. Oh iya wis ya. Ya wis yo. Ya. Lah kono nang dus kono lek Iya, tak iya. lanjut nyapu iki. Ojo lali sisir. Terakhir, ini lanjut dong yo. Ngomongnya tapi, itu ngomongnya lebih sakro gitu. Kalau hujan rek. Perjuangan teman gitu. Ada lo ya. Sol. Nah, gini wong ini. Tadi gini. Mau paling itu penuh kan opo tidak hujanan gini. Sol. Itu wong ini. Nanti wong iki rek langsung ini profil tanda kehidupan hati ngeterno lah ya kok hujan masa ini alam tak mendukung kisah cintaku rek ganteng-ganteng ganteng hati ngeterno kalian tebet hujanan Tol apa? Sudah. Sampai apa sih yo? Pas oleh awakmu. Oh, no. Nanti Samsul. Ngambut, Mas. Ngambut. Lah iku ono sepeda ngono lho, becake ngono lho. Jare kerja. Aku mau lihat tanggalan yo gak ono soalnya. Mang sih disusul kancane. Disusul kancane kayak dijak nyambut gawe. Cuman ketane kayak nukan sih, ndelok foto nang. Oke, jadi nukan tak gelem. Oh, ini gelem nukan. Yo ora paham Mas, pikirane wong lanang kondakan. Oh, sih. Temen iku mosok gak diomongi bojoe, mosok gak ngomong. Yo pamitane mek budal kerja, makane tak pikir lek meja. Oh, gitu.
Tapi ngomong-ngomong tipin nanti. Oh, gitu Mas. Lu gak kerja deh. Libur ada. Kira mau udah kan lo oga deh. Harus aku jeneng Apa? itu terus Samsul ya. Akhirnya udah karo Samsul. Berarti Samsul lagi mau di bareng koncoe. Koncoe mrene nyusul Samsul. Moro-moro bisa kerja. Tak kira deh aku mau beda dewe udah kerja sampai pipit. Lah pipit berarti gak kerja lagi. Ono prai deh. Nunggu tolong rek, gak tolong rek. Aku mrene ada udanan kepingin pipit. Ya tak telah ya. Mangke sarapan coba. Dek. Dek, lapo? Dek. Iki lho, ana sing golek iki. Ya, Lo udah pipit. Kenal lah. Lo gak kerja kamu? enggak. Hah? Nang buat mbak, mosok nang kene. Mengganggu tak aku ya. Iya lah, aku pengen ngomong berdua ini. Aku ya pengen ngomong bertiga. Ya, Kalau ya. Ya wes. ya, ya. Aku Lu tak- gak apa ya, nang kene guyon. Mosok yo aku mrene sampean tinggal. Aku perasaan. Masa? Aku peka Mas. Oke lah. Monggo. Jadi. Temen iki lho. Ayo, Mas. Jangan kali yo. Lebekmu di mana? Mana kopi? Wi. Ayo, belum tak Mas. Oh, kalau liane sambatan buloy. Enggak. Ini loh, mosok ngadeg ae rek. Enggak apa enggak? Enggak, sini mau ngajak keluar deh. Kalau mau, hah? Kemana? Ada, masa aku tunjukin lah. Enggak enak lah nanti, enggak surprise. Ya tanya. Tak Samsul dulu aja. Tanya Samsul. Ini nanti ayo tak tanya juga. Ya, kamu juga tanya lah, masa aku yang tanya itu masmu kok. Bilang dulu. Kabarin aja. Ada nomor kan? Nomor telepon. Iya. Nanti kabarin, maksudnya kalau anu kabarin. Oh iya bisa enggak? Nomornya berapa? 08. Oke. Simpan ya. Ya. Aku tadi kesini loh, niatnya mau kirain kamu ini kerja hari. Enggak, aku libur. Ya ada kerja kan tadi aku mau kesini mau nganterin sampai dandan ini hujanan loh, perjuangan. Perjuangan untuk dapetin Samsul. Enggak lah, Anggi, enggak. Aduh. Ya nanti ayo, aku kedinginan ya. Oh iya. Itu nggak dibawain minum beneran ya sama Anggi. Mbak Anggi. Mbak. Terus nggak usah. Bisa tak pulang kan? Nggak, kedinginan aku. Ya udah. Biarin itu. Terus tak pulang dong. Iya. Nanti kabarin ya kalau Oh. dibolehin. Saya mau kemana? Dibawain minuman ya San. Boleh, adem. Ini tak gue ya. Sampai suwe sih. Oh, ini baru ini. Aku paling mana mau di selongan. Jadi emang ini ngombe mulai ini. Oh, tadi kayak separuh. Oh, bulu-bulu ya bisa. Gue emang nemu di selongan aja Mas. Udah sampai gak ngerti. Ya wis lah, tak pamit. Tak semua deh. Iya, temen gua enggak iya gue ya apa nganu apa kudu doang apa dia ngajak pipit tulen. Wah, aku apa Ah, jadi dari tak pipit, suka. dari pipit dari apa ngajak apa ngomong Samsul. Ya kami hati-hati. Ya wis yo, tak pamit mulai yo. Ada saatnya lek kene Mas. Ya wis. Guys, hati-hati. Hati-hati ya. Ah. Bisa cek kodeli aku. Ya. Pas rek, ini kan mau rene. Ngerti ae di duit. Ini. Sama keluar mekabe. Lumayan bayarnya. Lumayan sudah. Ini akhir berarti ini aneh. Pipit. Pipit. Siapa ya? Emang kita pernah kenal? Ah. Belum. Oh iya. Masih parek. Ada loh. Aku. Aneh. Masuk pak Seru. masuk pak ke kondi. Kira sih. Seru no. Aku mau Rene.
Kapan? Mau mrene. Wah, kurang gini, kon. Awakmu jare kak becak kerja mek kancamu. Yo nek poroan kewedi. Oleh piro? Mangan. Jangan rek ngono rek aku rek. Aku mendadak mian, kon karo mian. Oh, mian sing are rodok. Iya, Utek iku ah. iya, rata dulu iku lho. Plakono pondasi lek kok gak kayak 500. Wah, 500 lumayan ya. kate budal. Rezekinya, rezeki anak soleh ini. Enak karo kabeh. Kon ngono apa? Coba ngerti rek. Ngerti lapo? Janjian lah, adikmu. Apa pengajian ngawur ae? Oh iki mau ngomongin kon rene jarus ngomong. Mosok kon pura-pura gak ngerti. Sul. Karo aku. Guru kan ndani aku lagi teko iki. Kok kandhane gak mungkin lah. Kok opo? Nek dhek aku di WA ta ambek dhek jare ngomong, "Yo jare gak apa-apa mek Mas," jare ngono. Caca. Iso orang benda ngomong soal. Baca nang enggak diku ngawur ae. Kencan lah. Mosok yo kok iki awakmu sobo ngarep ngene iki. Gawe wis tuwa iki. Wis tuwa. Manjo. Endi enggak ada anak. Enggak ada anak, ndang iki ada anak ta. Aduh. Ngene yo. Ah, tenang ae ngono. Aku ku awakmu. Percaya aku, Sul. Kok gak ngerti aku ae. Aku yo gak ngarange lah gak ngerti tinggal karo Nur. Nur tinggal aku. Apa? Nah, aku asli gak gelem ditinggalno Nur. Apa ditinggalno Nur? Apa? Aku dhek sing ninggalno moro minggat mlayu nang ndi gak ngerti aku. Mlayu. Ono ae mlayu-mlayu bareng. Jarno wis. Oh, ojo suwe-suwe yo. Iya, Ono nane otonane Pak Pongoro nane. tak pongol. Ya. Iya yo. Lha. Eh, Kok nyuruh sapa Dek iku? Engko ngono sing teko bojomu. ah. Tak Tit, kondol bojomu kon kok. tit. Ya. Ya pecah. Iki lho, kon janjian bae iki ya. Karangan kita ya. Iya. Modul karangan ngene. Kon Lah, hati-hati dijak. kon. Hah? Dijak kok. Hati-hati. Coba gak kasih do ngomong ta? Eh. Kasih do ngomong iki. Wes kan lho Jaksu. Ndi ape ngomong. HP ngomong cocokane ya teh ngomong HP. Aku lagi teko, iki lho ambu lho jen. Ah, pantesan ambu. Cuk, Cuk, jangan. ambumu sul. Wis Kon hati-hati to gombengi yo musuh karangan kita iki. yo sabengi wis ayo. Iya. Tak pamit sih. Tak pamit sih. Ojo salah barang lah ambek pasipar kok. Oh. Ayo udah yo. Gombengi yo, Di. Siap Kakak Imar. Mana. Halo. Untuk mulu ah. Kok ya? Aman. Ayo Pak, jasuin ya Pak. Teman kalau mau tesnya dari lanang ayo. Ayo Lek. Yang susulan iku lho. Sisi susulan. Yo ora iso sisi yo. Cepetan. Yo, sisil. Ayo Pak, jasuin ini set. Ya. Guna di sini. Bangsa pengitu siapa ya Pak? Ini pemakai. Lo kasih lah ya. Kok gak iso sih sampean ku ya apa sih? Ini usah turun. Yo masa aku Pak. Kalau sampean pelan starter Pak. Bakat Jo. Bakat ayo. Apa sih? Tuh kan mati. Ya cepet. Kok nak gak iso mesti. Ya.